Kadangkala banjur keprungu swara manuk gagak sesautan. Iku kabeh aweh pratandha yen wengine sepi mamring, njalari githok krasa mengkiri. Senajan grimis, Moko bali saka omahe budene nganggo sepeda motor bebek. Anggone numpak sepeda motor ora pati banter, merga grimise mung tletik-tletik lan wektu iku uga durung bengi banget. Ketambahan dalane wis aspalan, dadi kepenak anggone numpak sepeda motore. Durung nganti tekan protelon pojok desa, dheweke weruh ana bakul duren ing pinggir dalan. Wah, kebeneran aku lagi kepengin mangan duren. Karo meneh mau lak disangoni duit saka Bude, tak nggo tuku duren wae. Mangkono batine Moko.